banget. Wah, wis kowe rasa nesu. Ya nesu karang kowe karo aku ki wis wong loro. Nek nesu karo Ndara Werkudara. Masalahe Ndara Werkudara nundung Ndara Sedewa. Oke. Rasa suluk, rasa suluk. Gak suluk barang ora. Men ketok greget ora. Maksudmu piye, Wer? Lho. Adimu dhewe tundunge maksudmu piye? Monggo bapak mbutuhke Pandhawa 5 rawuh nang Karang Kadempel sinambi mundi. Apa to? Pustaka Jamus Klimasada. Pustaka Jamus Klimasada. Aku nek nganti kok bapak ora kelakon didep Pandhawa 5, nek bapak cilik lara, gedhe tekaning pati, sapa sing tanggung jawab? Semangkean kowe. Mentala karo Ndara Sedewa. Dumes Dewa ki nom dhewe. Terus kowe luwih tuwa, sithik-sithik kudu manut kowe, kudu manut kowe. Ora selawase wong tuwa ki bener. Semangkean ora. Kowe iki nesu karo sapa? Werkudara. Kok ngetke aku? Siramu nutupi kok. Ngono luwih cetha. Ratu kok kon mengleng iki lho. Ora ana ratu kok kon ngene iki ora ana. Ngono terus lho? Yo. Aku sing ora trima. Tantrimane Bagong karo Petruk, kowe tak kandhake bapak kowe Werkudara kowe. Aku matur nang kersane bapak. Bapak mengko takon jenggelek. Aku teko tak lapori, Pak, Pandhawa ora iso rawuh nang Karang Kadempel 5. Bapak terus muni mergane apa? Ndara Sedewa ditundung Ndara Werkudara. Kok Ndara Sedewa ditundung Ndara Werkudara, aku njlentreke ngene, Pak. Bapak terus mari ya, Tre ya. Heeh. Bapak mari nesu kan, darahku ke pancen njaluk dikandhani tenan. Nesu nang Jodimati. Pancen bapak war nesu arek aku kon mara. Ora wedi ya, Tru. Liyane. Pamane apa? Nek bapak nganti nesu karo sampean, bapak ngetokke kekuatane bapak. Kekuatane bapakmu apa? Apa ya? Ambu. Apa kekuatane? Apa ayo? Aku ora ngerti kok. Yaiku kekuatan lahir lan batin. Kowe cilaka nek nganti kena kekuatane bapak. Pun pokoke kula mboten trima perkara niki. Kula ya ora trima. Tak kandhani. Kowe tak kandhani do iso ora? Kowe iki do gagas karo awakmu apa ora? Kowe iki do nyawang karo githokmu apa ora? Kowe iki mung batur kok dlangap-dlangap. Ucapmu ning Kedaton Negara Ngamarta. Werkudara ki arep dikaya ngapa kuwi piyai. Kuwi bendaramu, ora sampeyanmu dhewe tau une-uneke. Tru? Padha loro mungsuhe saiki, Tru. Iya. Kowe njagani Werkudara, aku tak njagani iki. Ratu Valentine. Lho. Ratu Valentine. Aku iki ping kuwi awake kuwi. Bagong saya kurang ajar karo aku. Saiki ngene bae, kowe baliya. Ngenteni nek wis rampung Yai Prabu Ndrawati nambak rengkaning perut sing Dwaraka. Wis lak mecicil, Bapak. Sing dibutuhke saiki kok. Tru, percuma wae dhewe padu karo wong loro iki. Karepe mumpung sinuwun Ndrawati durung adoh. Terus doya ya, Tru yo. Yo, bekakang nendaran. Yo, ora apa-apa kok. Yo. Gandak blegunjuk suaru gembal. Sumerante, hawala. Yai Ragil Siadi Darbi atur apa mara matur marang pun Kakang. Nun inggih nun amit pasang Kalimantabe tinebene nglodoni Demawang Nawang Tuwang. Menawi wonten lepatipun ingkang rayang dipun munjuhaken Paduka Kanjeng Koko Prabu Diagung Pangaksami. Iya Dimas ora dadi ngopo. Kula nuwun pangapunten Koko Prabu. Menawi sangganing para kadang, menawi sangganing para sepuh kadang kula sepuh Kakang Panenggak Panengah. Tuwin kadang kula Kang Mas Nakula sarujuk babagan pustaka Jamus Klimasada badhe kaboyong wonten negari Ndrawati. Namung kula nuwun sewu menawi ingkang rayi ragil nggadhahi pemanggih ingkang sanes. Penemune Dimas Sedewa kepiye? Kula nyuwun pangapunten. Ngengingi babagan pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada menika estunipun boten pusakanipun para Pandhawa piyambak. Menika boten. Namung pustaka Jamus Klimasada menika mujudaken panggesanganipun para kawula sak negari Ngamarta, Koko Prabu.
Mongko jagat sampun nekseni milih menawi Pandhawa menika kecalan pustaka Jamus Klima Sada. Tiyang ingkang boten remen dhateng para Pandhawa menika badhe damel sengsaraning Pandhawa, tuwin badhe damel pejahing para Pandhawa menika paribasanipun angel mijet woh ing ranti suwe banyu sinaring. Menawi ngantos pustaka Jamus Klima Sada menika kala wau oncat saking negari Ngamarta tumunten asta dening Koko Prabu Ndarawati. Menapa inggih boten badhe kapitunan sangganing para Pandhawa medhahing para kawula Sedewa kula wonten paring dawuh yen to liyane ingkang nyuwun ngambil pustaka Jamus Klima Sada ndak kira pantes sira matur ingkang kaya mangkono nanging ngelingana yen to ingkang nyuwun ngambil pustaka Jamus Klima Sada kuwi Koko Prabu Ndarawati paribasan sesembaning para Pandhawa. Pandhawa kuwi ngendika seklimah tindak sepecak ora nate keri tansah tetaronan kan Koko Prabu Ndarawati. Nanging kena ngapa lah kok dadi aturmu kaya mengkono? Kula nuwun mapunten. Ingkang gadahi kewajiban tumrap pustaka Jamus Klima Sada menika kula nuwun sewu Pandhawa namung menika. Nadyan menika Koko Prabu Ndarawati kula nuwun sewu kula pitados Koko Prabu Ndarawati menika paribasanipun sampun kados dene sederek piyambak. Kados dene kadang werda ingkang sembah sinunggi wonten negari Ngamarta. Namung kula nuwun sewu menawi babakan pusaka menika mesinipun Koko Prabu Ndarawati menika mboten kenging cawe-cawe. Gusti Sedewa wonten dawuh. Aja ngawur gawar ngawur. Ucap ingkang kaya mengkono mau bakal natoni marang penggaling kadangmu tuwa. Mula yen matur iki ditata, digelar, digulung, aja nganti natoni marang atine liyan. Kula nuwun mapunten Koko Prabu. Atur kula menika adhedhasar leres kemawon mboten kok badhe natoni dhateng penggalipun Koko Prabu Ndarawati menika babar pisan mboten. Namung dapur kanthi pamadan leres mergi menapa menawi ngantos pustaka menika mangke oncat. Menika ingkang kapitunan para kawula negari Ngamarta. Ning apa kira-kira kowe mentala nyumurupi marang kanane negara Ndarawati. Mongko kanan negara Ndarawati ketaman pegeblok kawulane akeh sing padha tekaning pati. Yen waluyaning projek Ndarawati iki mung nganggo pustaka Jamus Klima Sada. Apa kowe awel grundel maringake ngampil pustaka Jamus Klima Sada? Kula nuwun sewu. Ingkang dados nalindra wonten negari Ndarawati menika Koko Prabu Kresna. Mongko pustaka Jamus Klima Sada menika ingkang kagungan para Pandhawa. Kula nuwun sewu lho Koko Prabu. Nalindra menika benten kaliyan para kawula. Nalindra menika wong kang sinampiran pakaryan nyekel kendho kencenging pernatan. Amis baji ning negara menika wonten pundhaking Nalindra. Nek titah utawi kawula menika wong kang diwenangake ngukur karo derajate menika kawula. Kula nuwun pamunten wis sago dadi ratu kok ora gelem gawe srana supaya negarane tentrem menika kula nuwun sewu. Nganten menika menapa pantes? Menapa sampun netepi dhateng darmaning ratu tuan kewajibaning ratu? Wela dalah. Wah, malah nyerwetek gunung mamu. Wangune pancen kowe sengaja nggondhali pustaka Jamus Klima Sada. Mboten perkawis sengaja. Namung kula ngemutaken dhateng kadang-kadang kula sedayanipun supados emut bilih pustaka Jamus Klima Sada menika mboten kenging ngoncat saking negari Ngamarta. Wah, Sedewa, wonten dawuh. Aku percaya piranganing Pandhawa sing pinter kuwi kowe. Ning dadi wong pinter aja nggo minteri. Dadi wong pinter omong aja seneng kocak, aja seneng peparah. Mengko mundhak kualik kahanane. Nadyan dikaya ngapa Kresna kuwi kadangku tuwa. Yen andi kowe wani mancahi rembugi Kresna kakangku, padha karo kowe wani karo dulur-dulurmu tuwa, kowe ora kelingan. Wis pirang-pirang lelakon Kresna bantu marang Pandhawa. Pirang-pirang kahanan Pandhawa ketaman pepeteng Kresna madhangake. Kabeh mau kudu mbok pitung. Ora waton dilangkap-dilangkap drwili kaya grojogan ucapmu. Wah, yen pancen kowe sing ora sarujuk pustaka Jamus Klima Sada digawa dening Kresna kakangku. Cetha lamun sejatine Pandhawa kuwi sing dadi klilipe ming Sedewa. Lho nyuwun pamunten, Mas. Kula mboten kepengin dados klilipe kadang-kadang kula werda menika mboten babar pisan mboten. Namung estunipun kula nuwun sewu, kadang kula sepuh menika racak-racakipun supe menawi adu abenajeng kaliyan tiyang yang sampun labuh dhateng para Pandhawa. Ingkang gumana musik wonten salebetipun penggalipun kadang kula sepuh sedayanipun menika kepiye to carane males kabecikaning wong liya. Kula nuwun sewu. Pandhawa rumiyin boten tawa. Pandhawa menika boten nyuwun. Nanging ingkang nyaketi kaliyan para Pandhawa menika nata Ndarawati. Dadi upama nata Ndarawati menika paring kesaenan dhateng para Pandhawa menika kula kinten menika ikhlas lahir batin mboten nyuwun leliru menapa-menapa. He, Sedewa, wonten dawuh.
Lah aku malah saya dadi nranyak sak dhuwuring tenggal ucapmu. Nadyan pancen benere kaya mengkono, nanging mestine Puntadewa Yai Prabu Werkudara Janaka apa dene sira kuwi niteni marang kabecihaning liyan, ora sak karepmu dhewe. Yen carane kaya mengkono kowe bakal ora duwe kanca. Nuwun mapunten. Nyuwun mapunten. Perkawis kula mboten dipun sanak dhateng sinten-sinten menapa mboten menapa-menapa nyatanipun punika gegegi dhateng adil lan bener. Dasar kula namung adil kemawon. Sedewa. Wonten dawuh. Ora sakakean gunung tanpa guna. Kowe wis ngorek-orek raine wong tuwa ingkang ora bakal irang selawase urip. Aku mbok gawe sastra wirang ning ngarepe Kresna kakangku. Saiki ngene. Nggih, kados pundi? Kowe sarujuk apa ora pustaka Jamus Klimasada iku asta dening Kresna kakangku. Nyuwun mapunten. Ayo wangsulan. Nggih, nyuwun mapunten. Menawi pustaka Jamus Klimasada dipun asta dening Kakang Prabu Ndarawati, kula mboten mathuk, kula mboten cocok tuwin, kula mboten raja. Kowe ora mathuk. Mboten. Monggo Puntadewa kakangku aku Jlamprung lan kula wis padha sarujuk. Tegese ming kowe sing ora mathuk. Inggih, kula nyuwun pamunten. Yen ngono kowe badal dawuhing Werkudara. Nggih, sepisan ji menika Kakang Mas kula nyuwun pamunten maripaksa kula badal dawuhipun Kakang Mas Werkudara. Yen pancen kowe badal dawuhing Werkudara, aku ora sudi duwe adi Sedewa. Aku ora sotah ngamarta kanggonan menungsa sing wani karo Kadang Wreda kaya dapurmu. Nggih, nyuwun pamunten. Ayo lunga. Kakang Mas, kula namung ngemetaken dhateng Kadang Wreda. Ora butuh kowe elingake. Minggat ora? Ora minggat aja kaon sak candhak tak uncalke njaba. Nggih, nyuwun pamunten Kakang Prabu, kula nyuwun pamit Kakang Prabu. Menengo. Mundur. Ya aku nesu iku mbane kedupak cangkemmu. Nuwun sewu, Gus. Nuwun sewu Ndara Werkudara. Ndara piye? Leres sampeyan nundung Ndara Sedewa. Ya pancen bener. Sababe ora manut karo aku. Apa kudu ditundung nek wong ora manut? Apa wong nek ora manut kudu ditundung lunga? Apa kudu lunga saka negara Ngamarta kula tak takon? Apa ora iso dikandhani kanthi alus-alus? Ndara Sedewa niku adimu lho, nuwun sewu. Panjenengan kalih Ndara Puntadewa kalih Ndara Janaka menika tunggal wadah, tegese tunggal ibu. Mongko Ndara Sedewa nekula niku beda ibu, mongko ujaring para sepuh, yen kowe tresnani adimu ku alon ki tresnanono ngluwihi adimu sing tunggal wadah. Lah kok malah sampeyan nundung Ndara Sedewa niku karepe piye? Niki mergo sampeyan nundung Ndara Sedewa, bapak kula iso kejek-kejek. Mergo Pandhawa ora iso rawuh teng arang kadempel jangkep 5 cacahe. Apa itu masalahe? Waduh. Tak ketak-ketak kowe. Aku tak takon, aku tak melu nesu. Ngene lah omongi, heeh. Ndara Werkudara nundung Ndara Sedewa. Wus. Mergane Ndara Sedewa nggondhali pustaka Jamus Klimasada sing arep diboyong Ndara Sinuwun Ndarawati. Terus Ndara Sedewa diseneni Ndara Werkudara ditundung lunga. Monggo kowe ngerti to, bapak butuh Pandhawa 5. Heeh. Monggo nek rangno siji ki tegese Pandhawa ora genep 5. Ngono ya? Heeh. Lah terus masalahe kowe nesu? Lah ya iki mau. Iki mau. Watis. Ora ana ketoke ora ana sing nggo nesu e, Tru. Ndara Werkudara nundung Ndara Sedewa. Heeh. Mergo Ndara Sedewa nggondheli pustaka Jamus Klimasada. Ndara Werkudara duwe penemu pustaka diparingke Sinuwun Ndarawati. Betul. Ndara Sedewa terus ditundung mergane wani karo Ndara Werkudara. Terus Ndara Sedewa lunga. Heeh. Lah ya iki nesune nggo nendi? Aku dhewe bunek lho, Kang. Ngene lho. Iki nek Ndara Sedewa ora kondur, iki ateges Pandhawa ora iso rawuh ning Karang Kadempel 5. Ngerti to? Bapak butuhke apa?
Bapak mbutuhke obat. Obat nggo ngobati matamu kuwi. Trombo ora kasar cangkeme. Aku ki mumet dogongan aku ki goblok banget. Wah, wis kowe rasa nesu. Ya nesu karang kowe karo aku ki wis wong loro e. Nek nesu karo Ndara Werkudara. Masalahe Ndara Werkudara nundung Ndara Sedewa. oke. Rasa suluk, rasa suluk. Tak suluk barang ora. Men ketok greget ora. Maksudmu piye, Wer? Lho. Adimu dhewe tundunge maksudmu piye? Monggo bapak mbutuhke Pandhawa 5 rawuh nang Karang Kadempel sinambi mundi. Apa to? Pustaka Jamus Klimasada. Pustaka Jamus Klimasada. Aku nek nganti kok bapak ora kelakon didep Pandhawa 5, nek bapak cilik lara, gedhe tekaning pati, sapa sing tanggung jawab? Semangkean kowe. Mentala karo Ndara Sedewa. Dumes Dewa ki nom dhewe. Terus kowe luwih tuwa, sithik-sithik kudu manut kowe. Ora selawase wong tuwa ki bener. Semangkean ora. Kowe iki nesu karo sapa? Werkudara, kok ngerti aku? Siramu nutupi kok. Ngono luwih cetha. Ratu kok kon mengleng iki lho. Ora ana ratu kok kon ngene iki ora ana. Ngono terus lho? Yo. Aku sing ora trima. Tantrimane Bagong karo Petruk, kowe tak kandhake bapak kowe Werkudara kowe. Aku matur nang kersane bapak. Bapak mengko takon jenggelek. Aku teko tak lapori, Pak, Pandhawa ora iso rawuh nang Karang Kadempel 5. Bapak terus muni mergane apa? Ndara Sedewa ditundung Ndara Werkudara. Kok Ndaramu Sedewa ditundung Ndara Werkudara, aku njlentreke ngene, Pak. Bapak terus mari ya, Tra ya. Heeh. Bapak mari nesu, ndaraku ke pancen njaluk dikandhani tenan. Nesu nang Jodipati. Panjen bapakmu arep nesu arek aku kon mara. Ora wedi ya, Tru. Liyane. Pamane apa? Nek bapak nganti nesu karo sampean, bapak ngetokke kekuatane bapak. Kekuatane bapakmu apa? Apa, Tru? Ambo. Apa kekuatane? Apa ayo? Aku ora ngerti kok. Yaiku kekuatan lahir lan batin. Kowe cilaka nek nganti kena kekuatane bapak. Pun pokoke kula mboten trima perkara niki. Kula ya ora trima. Tak kandhani. Kowe tak kandhani do iso ora? Kowe iki do gagas karo awakmu apa ora? Kowe iki do nyawang karo githokmu apa ora? Kowe iki mung batur-batur kok dlangap-dlangap. Ucapmu ning Kedaton Negara Ngamarta. Werkudara ki arep dikaya ngapa kuwi piyai? Kuwi bendaramu, ora sampeyanmu dhewe tau une-uneke. Tru? Padha loro mungsuhe saiki, Tru. Iya. Kowe njagani Werkudara, aku tak njagani iki. Ratu Valentine. Lho. Ratu Valentine. Lah kuwi ping kuwi awake kuwi. Bagong saya kurang ajar karo aku. Saiki ngene bae, kowe baliya. Ngenteni nek wis rampung Yai Prabu Ndrawati nambak rengkaning Projing Dwaraka. Wis lak mecicil, Bapak. Sing dibutuhke saiki kok. Tru, percuma wae dhewe padu karo wong loro iki. Karepe Mumpung Sinuwun Ndrawati durung adoh. terus Doya ya, Tru yo. yo Bekakang nang dalan. Yo, ora apa-apa kok. Yo. Manik jajalan surtane baune iblis lanang. Ratu diancam karo batur-batur ardo ngopo parah kowe. Janaka kok tingak-tinguk arep ngopo? Kula bingung piyambak Koko Prabu. Teka lampanipun kados mekaten Koko Prabu, kula mboten mangertos kedas kados pundi. Yayi, Werkudara lan Koko Prabu Mandura sajake mirang sarta miruna kelawan Panakawan. Keparinging putra ing pringgondane Cemadung dawuh Prabu.
nimbali dhateng yang putra pun tetuka kula Cemadong dawuh O Prabu ingkang pramukta ing jangkar bumi Cemadong dawuh Pakdhe eneng apa Pakdhe kok nimbali karo para putra-putra kabeh Gatotkaca Antarja Antarsena wonten timbalan ana dawuh apa Pakdhe Wektu dina iki aku wis nyuwuni dipalilahi wong atuwamu ya kuwi adiku Jodipati supaya ingkang wigati nglumpukake kelawan anak-anak Jodipati Gatotkaca Antarja lan Antarsena ingkang wigati bakal ndak kongkon supaya mlapat sarta nungka playune Petruk karo Bagong liripun kados pundi dene Paduka Prabu paring dawuh mekaten wonten paridamel menapa Wong Prabu dene Paduka paring dawuh mekaten Gatotkaca wonten timbalan Antarja wonten timbalan wektu dina iki Petruk karo Bagong ngoyak kelawan tindake Yayi Prabu Ndorowati ing nalika semana rawuh ning Projeng Amarta kepengin nyuwun ngampil pustaka Jamus Myang Jimat kelima Sada kacarita Projeng Ndorowati ketapan pegebluk akeh para kawuleng esuk loro sore ketiwasan sore loro esuk nandhang pralaya mongko bisane waluya nirmala temah jati yen to tinumbalan pustaka Jamus kelima Sada malah iki mau mewahe dadi geger ana ing kedaton negara Ngamarta. Liripun kados pundi dene Paduka paring dawuh mekaten. Ngerti yo? Yen to wektu dina iki Pandhawa ora jangkep 5. Lho. Pandhawa mboten jangkep gangsal. Lho, Pandhawa mboten jangkep gangsal kados pundi Wong Prabu? Sik Pakdhe, Pandhawa kok ora genep 5 ki ana apa? Antasena piye? Nek kowe arep njaluk keterangan Pandhawa kok ora genep 5 kuwi njaluk keterangan karo bapakmu. Pak, opo? Pandhawa kok ora genep 5 iki ngopo? Panjen bener ngendikane Padimu Mandura. Pandhawa ora genep 5. Terus pamanmu Bumira Tawu tak tundung lunga. Mak Cilik Sediwa, ya. Dasare wani nyentulani rembuge bapakmu Jodipati. Kok nyentulani rembuge bapak Jodipati ngrembug perkara apa? Kresna kakangku tekan negara Ngamarta. Kepengin nyuwun ngampil pustaka Jamus kelima Sada kabeh wis arujuk. Barep kakangku aku Janaka Nekula kabeh padha mathuk lan rumajung. Ya ming mak cilikmu Sediwa ingkang kekakian gunem tanpa guna. Ora sarujuk lan ora mathuk pustaka Jamus kelima Sada diboyong dening Kresna. Nganti akeh-akeh ature mak cilikmu Sediwa nganti gawe gempung rasane bapakmu ing Jodipati. Kowe ngerti watake bapakmu. Aku yen dicentulani rembug karo sapa wae mesti ora bakal tak anggap gedene mesti bakal tak tundung lunga. Mula ora ngomongake nadyan kuwi makmu cilik dhewe yen pancen wani karo bapakmu mesti tak tundung lunga. Oh sik, perkarane aku tak takon. Mak Cilik Sediwa tok tundung lunga dasare perkarane apa? Wani karo aku. Wani karo bapak ki perkarane apa? Sing dirembug apa? Mak cilikmu Sediwa ora sarujuk pustaka Jamus kelima Sada digawa dening Kresna kakangku. Apa mak cilikmu Sediwa ora ngerti yen to Kresna iki gedhe lelabuhane tumrap negara Ngamarta. Wis ping pira Pandhawa nandhang pepeteng Kresna mesti madhangake. Wis ping pira Pandhawa nandhang ribet Kresna mesti gawe padhang. Wah, dikira Pandhawa ora ngerti wales kabecianing nata Ndorowati. Mula nadyan kanthi pawadan apa wae tak anggap ature Sediwa mau luput. Lah kok sik pustaka Jamus kelima Sada digawa ning Ndorowati iki arep dienggo ngopo? Dienggo tumbal. Dienggo tumbal perkara Ndorowati ketaman pegebluk. Terus mak cilik ora entuk. Yo. Pak, apa? Nek tak pikir kok bener mak cilik timbane bapak. Kowe aja ngewangi makmu cilik, apa kowe kelakon katut tak tundung. Aku rasa tok tundung aku lunga dhewe kok, Pak. Aku lunga dhewe, wis tak percaya to? Wah, Antasena, piye Pakdhe? Pamanmu Sediwa pancen luput, kok sik nek didelok tata lair pancen luput. Nek ditonton saka batin urung karuan luput. Lho, dasarmu apa urung karo luput? Dasare Mak Cilik Sediwa kowe nuwun sewu, arepa Pandhawa 5 cacah iki wong pinter-pinter, wong sekti-sekti. Ning sing digdaya dhewe nek miturut aku paningale cetha dhewe kerep nggunakake permana jati iki Mak Cilik Sediwa. Mula Mak Cilik Sediwa ngendika kaya ngono kuwi mesti nganggo pawadan, nganggo dasar. Dasare pustaka Jamus kelima Sada digawa ning negara Ndorowati ming didadekke tumbal. Monggo didadekke tumbal ki apik-apike ming dipendhemke ora bakal bali meneh. Mula Mak Cilik Sediwa nggone gondhele pustaka Jamus kelima Sada kuwi tak anggap bener. Tak anggap bener. Yen ngono tegese
Makmu Sresdewa kuwi ora ngurmati karo Nyai Prabu Kresna. Ora perkara ora ngurmati, ora perkara ora ngurmati. Ning apike rak ditonton sik, apike ditonton sik. Pancen Mak Sresdewamu mau ngendikake yen to dititi priksa dhisik. Lah kuwi apik. Ya nek Ndarawati ketaman pegebluk tenan. Nek ora, ayo Pustaka Jamus Lima Sada wis kebaca digawa sinuwun Ndarawati. Mongko Ndarawati ora ketaman pegebluk gedhe-gedhene ana panyokra bawaning Mak Sresdewa. Yen nata Ndarawati iki dudu nata Ndarawati sing tenanan. Utawa dudu nata Ndarawati sing sak tenane. Mula aku ngerti kuwatir penggaling Mak Sresdewa. Antasena. Lah kok dadi kowe malah ngarani Yai Prabu Kresna dudu Yai Prabu Ndarawati sing tenanan karepe piye? Saiki akeh sulapan lho, Dik. Saiki akeh wong mimba-mimba. Mongko nuwun sewu, kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Ayo. Iki mengko nek nganti Pustaka Jamus Lima Sada diasta dening Ndarawati, mongko jebul kuwi panjalmaning mungsuh sapa sing arep tanggung jawab? Sapa? Apa Pakde? Apa Bapak? Piye kok do meneng wae iki piye iki? Sing arep tanggung jawab sapa? Sing arep tanggung jawab sapa aku tak takon. Nek nganti Pandhawa kelangan Pustaka Jamus Lima Sada, Pandhawa kuwi apes jurite. Pandhawa ora ndek kekuatan. Wong sing ora seneng karo para Pandhawa bakal gawe cintrakaning Pandhawa, gedene pati ning para Pandhawa kuwi angel mijet wae ngeranti. Ya apa ora? Lah, saiki lagi do mikir. Oh, kuwi senengane ya grusah-grusuh. Anggere nesu terus minggat, anggere nesu minggat. Mbok yo mikir, Mak Sresdewa ki ping pira wae to nyelametke negara Ngamarta? Ketoke pancen ming ragil. Kae ming Pandhawa ragil. Ning kae iki nek wong ngerti, kae wong pinter. Bapak kowe kalah pinter. Bapak ki nggunakake okol, ning ora tau nggunakake akal. Ning Mak Sresdewa kae nggunakake akal, ora tau nggunakake okol. Okol iki kalah karo akal. Cerewet. Nah, tenan to. Nek diomongi mesti malah ngunekke cerewet. Terus sire Pakde Baladewa piye? Iki mau Petruk karo Bagong sowan. Heeh, terus Semar loro. Lho, kakene Semar loro? Yo. Jarene Petruk karo Bagong nalika tengah wengi Semar jenggelek. Tumuli Semar paring dawuh. Pandhawa 5 mundi Pustaka Jamus Lima Sada kudu tekan Karang Kadempel. Petruk sowan karo Bagong kepengin mboyong para Pandhawa 5 cacahe. Mundi Pustaka Jamus Lima Sada rawuh ning Karang Kadempel. Ning Pandhawa ora komplit tur dasare Pustaka Jamus Lima Sada wis diasta dening Yai Prabu Kresna. Mula Petruk karo Bagong nesu ngoyak karo Yai Prabu Kresna nggone ngasta Pustaka Jamus Lima Sada. Galukaca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Kowe sing iso mabur ngambandir Gantara, sing banter nggonmu ngambandir Gantara. Bagong karo Petruk oyakan yen maning wani gawe lara ning Yai Prabu Kresna. Mongso bolong tak paring pun Bapak Sesa dina iki. Nggih, ngestaken dawuh. Nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Iki kok ora mangkat ki piye? Aku awan iki ra mlebu kok. Lho. Ora mlebu piye? Moh. Aku ora arep melu-melu perkara iki. Tur dasare nuwun sewu, nek aku nyikara karo Petruk karo Bagong kok kayane kuwi ora watake Antasena, Pakde. Jane perkara iki iso dirembug sing apik-apik. Ning Petruk karo Bagong ngoyak Yai Prabu Kresna, ngoyak ya ben wong dasare dheke ya butuh. Nek Petruk karo Bagong kuwi ora mboyong Pandhawa 5 cacahe sinambi mundi Pustaka Jamus Lima Sada ning Karang Kadempel. Semar lara, kakekne Semar lara. Mongko kembange wong loro ki tekaning pati. Nek nganti Semar ora ana sapa sing kelangan? Tak takon. Sampeyan ki wong tuwa-tuwa isane ming grubyuk rono ora nganggo akal. Kae meneh sing mburi kae. Ngopo? Cendasmu. Karo wong tuwa wani. Aku wani karo bapak iki bola-bali wani iki mergane aku mengeling karo bapak. Sone iki aja nganggo okol, nganggo akal. Iki nek nganti Kakang Garukaca, Kakang Antarja mentala karo Petruk karo Bagong, kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Nek nganti Semar ngerti, Petruk karo Bagong dikaniaya karo Kakang Garukaca Kang Antarja, Semar terus tumuli mari lelara ngamuk ning Amarta sapa sing arep ndoke Semar.
Lah. Wah, wis parah ya ora. Parah piye? Wis kono mangsa bodho. Ning nyuwun ngapura, aku ora melu-melu perkara iki, Wati. Ketemu ya, Tru? Aku dhewe ya bingung lho, aku dadak mampir ndelok limbukan barang. Wis ado le mlayu. Ape? Aku ki nek ora metu Gembos Asmara. Apa? Kuwi lho lagu sing anyar lho. Apa? Gembos Asmara. Gubuk. Wah, kudu gembos lho. Tak kira nek Gembos Asmara, ning Gubuk Asmara ki nek ora nggo gembos. Oh. Caedan ora. Ha iki terus nek arep dilar goleki. Wah, cilaka iki. Piye ya, Gong? Embo. Apa ning Darawati wae yo? Jujuk Darawati. Nek ning Darawati ngrekoso. Ngrekasane Darawati ana Ndara Sencaki. Nek kowe karo aku wani karo Sinum Prabu Kresna njaluk pustaka Jamus Lima Sada, mungsuhe Ndara Sencaki. Waduh. Mudar ya? Mulih wae apa? Weh, mulai kok nek ade omong bapak, Pak Pandhawa karo pustaka Jamus Lima Sada ora rawuh ning Karang Kadempel, terus mripate putih kabeh piye? Sentik ngono. War nutupi nyawane bapak apa? Wah, iku sarwaripun ya, Gong. Wah, jan wis. Kok dadi kaya ngene ya kahanan uripe bapak ya, Tru? Wis aku ora ngerti. Piye iki ya? Wis dipikir alon-alon butuhe mengko piye carane supaya bapak ya ayem. Pustaka Jamus Lima Sada ya iso tekan Karang Kadempel. Pandhawa 5 ya iso tekan Karang Kadempel. Pandhawa 5 ora jangkep, Ndara Sedewa lunga, ditundung Ndara Werkudara. Piye ya? Apa kowe dandan cara Ndara Sedewa? Waduh. Suaraku ora iso cilik. Ngono bapak-bapak iki awas lho, Tru, nek nganti ngerti Sedewane kok cangkeme kekamban ngono piye ya. Ora ngrekasa to? Wah, jana angel ya, Gong. Angel iki repot awake dhewe. Ha iya. Bekti kula kunjuk, Ndara. Ha iya tak tampa. Tiba wedhe-wedhe Yayi Patih Angling Darma. Cah petok ora. Ngapain? Lungguh ngisor, ngumbek kualat lho. Ada siapa? Mengo. Wih. Bose. Ngapa ya, Tru? Ah mestine dikongkon karo Werkudara. Antasena, Petruk karo Bagong keplak ana ning dalan. Wani nusul arep ngoyak Sinuwun Prabu Ndarawati. Waduh. Nek liyane iki aku rada wani. Nek iki mantan gentho iki. Ha iya. Merkoso awake dhewe. Slamet to, Gong. Pangestune Ndara Antasena wilujeng. Petruk slamet. Pangestunipun Ndara Antasena wilujeng, Den. Enten apa? Aja duwe panyakra bawa sing elek karo aku ya, Tru. Lah nyatane sampean tiba-tiba datang teng mriki, rawuh mriki lho ya mak tratap to. Wong kula lagi wae gawe geger ngamarta. Dikongkon keng bapak, heeh. Dikongkon Ndara Werkudara. Maune iya. Terus sampean sagu. Mah modar aku, Tru. Niki mawon, niki sing dipateni pertama. Ampun dipateni Ndara nembe nggih sinau. Kuwi kuno banget lho, Gong, kuwi iki. Kadang kala ya masuk wong ki aja sok mbuang sing kuno-kuno. Iya. Kowe tak kandhani aku tekan kene iki arep jarwani karo kowe, ngabari karo kowe. Nggih. Kowe digoleki Kakang Raja karo Kakang Antarja. Waduh. Kakang Raja Kakang Antarja dikongkon bapak kon goleki kowe, dikongkon karo Siwa Mandura kon goleki kowe. Gatotkaca Antarja, Petruk Bagong golek ana. Yen ketok mlayu ngoyak karo adhiku Yayi Kresna, Petruk karo Bagong Jatasana. Sing muni ngoten Siwa Mandura. Klebu sampean.
Iki mesti sing pertama ngantil iki, Truk. Sik to sabar to. Aku kok kowe ngarep, Truk? Iya iya iya. Dadi nek kena kowe sike Ora. Mula aku tekan kene iki aku arep ngabari karo kowe mergo aku isih tresna karo kowe, Truk. Nggih, aku ngerti perkarane saka bapak. Tak pitung-pitung nek aku ngewangi karo Siwa Mandura aku ki dadi wong sing luput. Oh. Ah terus ngene bae. Kowe nek perang karo Kakang Garwaca wani ra? Mbok mudhar nek wani. Rika niku otot kawat balung mesi e. Kula maju lagi sedhela candak sira kula diklucuk. Mudhar kula. Nek Bagong musuh Garwaca wani ora? Mbiyen wani, mbiyen. Saiki wis tuwa ya wis ra wani Mas. Wani tenan Bagong. Wani ambiyen Garwaca ki kalah karo aku. Zaman kapan? Zaman isih 5 tahun. Ah isih cilik kuwi. Ha iso saiki ya mudhar tenan. Kalah aku wis ora wani. Nek ora wani mongko iki do goleki kowe. Waduh cilaka. Ngene bae. Aku tak ngadeg nang kene, engko nek Kakang Garwaca Kakang Antarja tekan kene men bingung. Carane bingung, kowe tak dandani cara Gatotkaca karo Antarja. Engko tak anggap nek wong loro kae Gatotkaca Antarja palsu. Matuk, matuk. Ning kula Antarja lho, Antarja. Aku wae suaraku ora iso gedhe lho, Truk. Aku Antarja wae. Gah rasa kowe mengarep tok nggo ambles bumi nyolongi tela-tela to. Sing wingi urung entek kok saiki arep nyolong meneh. Aku gak kaca. Wis yo. Iso napa, Den? Lho, ora iso sebab apa? Nek ora iso trima ora urip aku nek ming malik kowe kaya garuk Kakang Garwaca Kakang Antarja. Oh, nggih. Do ngampet tambegan. Iki ngopo, Gong? Ngampet tambekan kok mburi metu. Wis dian pirang sasi Truk ora bebuang kowe. Kok batang ambune. Wah, mak sentup sak bis mambu kabeh. Nggo namu nek. Sak bis mambu kabeh iki nggo namu. Niat pancen tak uja ya kan. Wis ngampet tambegan, nggih. Tan samar pamoring sukma sinukmaya pinayu ing asepi sumimpen telenging kalbu. Kocap kacarita nalika semanten eling-eling Sang Antasena titah ingkang katarima gesange bebasan wiji sejati wiji mulya sak ciptane dadi sak sedyane ana sigra tingkem kang netra nenuwun bareng panguwasaning dat kamurweng dat katarimah panuwuning Sang Antasena dening para Jawata ical wujuding Lurah Petruk lan Ki Lurah Bagong Wenteh nenggih Raden Antarja Raden Gatotkaca. Mpun apa? Wis. Weh. Gleleng. Gong, aku wis dadi kok. Wis. Wis kaya Ndara Gatotkaca. Kowe madhep rene, nggih. Tunguk dhuwur, kowe iki kakangku kok. Oh, nggih. Ora sabasa araku. Ya. Ha, semono kuwi suarane pas. Iya, Dimas. Nah. Kakang Garwaca tenguk dhuwur. Kakang Garwaca. Ngopo kok dadak jeblok bane? Gatotkaca iki nek omong ora mak ngono sih ta, Truk? Kuwi rak Ndara Werkudara ora sades to. Gah aku. Kakang Garwaca gadhahipun Kakang Dimas Antasena napa Kang? Kurang gedhe. Hah? Kurang gedhe.
Waduh, aku rekoso tenan, Tru. Aku mau ki Antarja wae kok. Wis dadi kok kurang gedhe. Dimas Antarja. Grimas Antarsena. Kurang gedhe sithik. Dimas Antarsena. Diantepke. Dimas Antarsena. Disuarane dicethake ora didokke sithik. Wah. Wah, Gatotkaca kok jenes. Minggir nyuwun pamunten Kamas, nyuwun pamunten. Kamas-kamas dengkulmu mlocot ora. Wis ngene wae, engko sing tak jak omong Kakang Antarja. Kakang Garuda rasah melu omong. Iya, Dimas. Rasa omong. Ora bakal omong, Dimas. Oh kene Demes. Demes wae. Iki engko ana Antarja karo kaca tekan kene, nek aku pokoke ngaku sampeyan sing asli, tak anggap dheweke sing palsu. Iki tak nggo jalaran nek aku wani karo kadang-dang tuwa. Iya Dimasku lho Prayoga Dimas. Ngono ya Kakang Garuda. Iya, Dimas. Kok kaya rekoso banget to, Gong? Heeh. Aku tak biasa wae. Aku konangan, nek biasa konangan suaramu ki khas banget Ya, untir bayarmu. Gulu. Aku seneng bayar. Mulane kok do rekoso uripe atau untar-untir wae. Sing lemu kok ming kowe tok liyane do kuru-kuru. Wis dinteni kene, engko nek do tekan kirak do kaget kabeh. Iya Dimas. Mianggat kurca srama pangga wakut gati nyomawukat gati nyomawukyat ong ira wang-wang ong gugu karepe dhewe Dimas Antarsena karepe si Adipi lha kok dadi kaya ngene kahanane Dimas iki piye lha kok dadi kaya ngene kahanane kok sik aku wit mau iki ora tau pisah karo Kakang Antarja Kakang Garuda kowe ditimbali karo bapak dikongkon karo Siwa Mandura aku ora tau pisah lha kok dadi iki eneng Gatotkaca Dimas iki sapa lha kok wani membo rupa lawan pun Kakang iki sapa Dimas wis rasa Dimas Antarsena iki sapa iki? Kok wani modho rupa, modho rasa karo pun Kakang. Sik Kakang meneng wae iki kok dadi aku bingung. Kono Antarja loro ana Gatotkaca loro iki karepe piye? Mongko nyatane aku ora tau pisah karo Kakang Gatotkaca Kakang Antarja. Kok iki ana Antarja Gatotkaca sing teko ning papan kene cetha kowe telik Mangindrajala ingkang memba kadangku loro. Yen ngono apa kelakon tak jotosi wong telu. Aduh mati aku. Gampang to. Lah kok ming gampang banget Dimas. Kampusi wong loro kae iki gampang kae iki cah digdaya ning nuwun sewu. Kurang pergaulan. Iya Dimas, dengkulmu mlocot kuwi lho. Wis ora ana mungsuhe kok Dimas. Ayo salin. Salin, Gong. Hah? Salin. Mbok aku tak ngene iki wae. Arep nggo ngopo kowe iki ora? Salin ngono. Wah, ora nggo gamelan barang ki piye iki? Kecekel e, Truk. Tapi arep dadi Gatotkaca kok emoh salin ora.
kaya asik e. Aku dari gari kaca dadi ganteng banget e. Ayo golek-golek cewek. Harus niat momen yang mengarep sapenake dhewe ora. Wis. Ning iki urung rampung. Lah terus kaengko nek wong loro kaengko do kandha karo Pak Di Baladewa karo bapak. Kula didandani Baladewa niki men Werkudara, men modar ha. Aku dandani Werkudara, Ndara Werkudara teko. Wah, ana sing padha rupa karo bres. Aku Baladewa ora wangun. Aku Baladewa wangun aku. Parsane jajaran Sultan Bawana. Ayo, iki Nata Mandura Prabu Baladewa. Sapa sing wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa maning Pituwasi Jalatrana nampa krasana. Wah, dalah. Persis. Aku cocok Petruk sing dadi Baladewa. Waduh, entuk dukungan. Ayo coba kowe coba lho. Ana sing mani jajaran sekedang bawana iblis lanat bodhe jajan. Iki Prabu Baladewa. Lah. Bablasan to Baladewa. Hah? Baladewa. Kowe mau muni piye? Baladewa. Wah, ketrucut kuwi. Baladewa wani Pituwasi ora iso, ora iso. Aku sing dadi Baladewa. Kula Baladewa nggih. Yo. Bagong bapak. Berarti aku nek dadi Werkudara nek nyeluk sampean Antasena. Heeh. Ya pokoke dadi bapakku sementara. Siap. Ning yo ngenteni dhisik, engko nek kaene ora do lapor kowe tiwas tak dandani dak malah gleleng. Dinteni dhisik. Engko nek ana swara wong sumbar-sumbar Siwa Mandura nesu, lah kowe tak dandani. Lah terus mengke nek Siwa Mandura nesu, kula pripun? Lho, wani gelute padha-padha Baladewa kok. Waduh. Masalah iki. Nek riko nggawa Kyai Nenggala, Truk, kowe tak dandani cara Baladewa ki ora ming tak dandani tok. Nindakne kekuatan lahir batin. Dadi kowe ya digdaya. Atus nek Ndara Werkudara nesu, amen tandangi sing dadi Werkudara. Kula dikai kekuatan ya. Kekuatane diwek Petruk kok wis entek. Aku kok ameng-ameng nyawa tresna-tresna iki. Ayo nyatane ngono kok iso ora apa-apa. Petruk kandhong bolong. Bagong kowe menyang ndi? Wah, dalah kowe wani nunggu karo Tindayai Prabu Ndarawati aja lakon dosa. Konangan Baladewa bontot ana krincong sikilmu. Lah nika wis bengok-bengok. Nika wis bengok-bengok. Yo, kowe gek ngampet ambekan, besok dadi ayo kowe. Ning iki aku ora melu-melu lho, Tru. Ora melu pripun? Aku lunga. Waduh. Lunga pripun? Lah kula njur mrene nek diwaneni jak glut-glut ora apa-apa, ora nek kowe kalah. Wah. Ketoke Werkudarane ra dadi niki ketoke. Ora dajari lah. Aku ki wis kaya dadi kaya ngene iki wis ngrekoso e asem. Ya wis kurang gedhe kok. Wah. Sing jeneng kurang gedhe iki suarane kurang gedhe. Ayo coba ngampet ambegan swara weteng. Gedhe ta? Gedhe ning mambu. Mau gedhe kok mambu ra. Oke wis. Wah. Kurang gedhe neh. Sithik, Kas. Wah. Gedhe ki sithik. Cengele rada didingkloke cengele. Wah. Wis kurang sithik neh wangun. Wah. Baladewa kakangku. Kok munggah kok. Aku ki meneng-meneng sok munggah dhewe. Nek kon munggah mah ora gelem munggah, nek dinengke mah munggah dhewe. Mbok aku ki wis ora normal paling ya, Tru. Wis kono nduk rembugan.
Awara mlesumi. Iki diloske lho sak iki. Heeh, wah Antasena ora tanggung jawab iki. Ya ora apa-apa, diniati wae le. Oh iya. Kadangipun Kakang Yayi Werkudara. Siadi kudu ngati-ati. Iki bakal ana mungsuh sing nekani. Iya. Aku wis samapta ing gati sawiko diri. Ora munggah medhun. Ajeg. Angel. Diajeke iki angel. Ati saya nek nganggur sedhela kon ajeg iki angel. Mesti medhun dhewe. Apa? Wis pokoke engko didepi wong loro ya, Gong. Heeh. Eling sadar kowe sandhanganmu Werkudara lho, ora ahok-ahok. Eling nek kowe Werkudara. Pokoke aku tak nyawang kuku Pancanaka terus. Heeh. Aku sadar nek aku Werkudara. Ya. Nek wonge tekan kene nek perlu rasah omong. Weh, artine darani wayang mati. Ya omong ngono tenan. Artis model apa enggak bicara? Oh iya. Ya wis ngono. Pono kawan. Kowe padha menyang endi kowe? Kecandala bontot ora krincong sing kembangane ari. Aku tak melayu. Werkudara sare. Wah, setan. Ana sing padha rupa karo aku. Njaluk tak untapke nyawane. Iki sapa iki? Iki sapa? Lah kok sak kepenyake dhewe. Ayo lungguh. Kowe iki dikon Baladewa sing kuwi kaya manut to ya. Wah, kaya tok getak-getak atiku miris. Iki sapa iki? Aku kok ngadep kaca gedhe-gedhe iki sapa iki? Weh, ya. Takon karo aku Nata Mandura Prabu Baladewa. Wah, setan alasku arepe dhewe. Aku Baladewa. Aja ngawu gawar-ngawur aku Baladewa. Sing mburi kowe sapa? Satria ing Jodi mati. Raden Werkudara, cangkemmu gendi. Aku Werkudara, ya wis aku Bratasena. Padha wae. Nek padha ya dijolke. Wis candak iki. Wis kecekel Werkudara. Iki sing nang arep iki iblise Petruk iki. Weh, waton bener nek mbedhek. Lah kok tadi iso dadi Baladewa karepe piye? Kok iso dadi Baladewa karepe piye? Soke sandangan sewan Baladewa. Ayo, iki Nata Mandura Prabu Baladewa. Wah, dalah. Petruk ora ganti ujube greten kula jeblok sewu. Tandangi legane ati. Werkudara irunge nganti mencong. Sik, benake sik. Ayo nganggo topenge. Wah. Sopo kowe ngaku nganggo sandangan Werkudara? Aku Werkudara. Wah. Werkudara apa sapa? Werkudara. Kasatriyane ngendi? Kasatriyane Jodimati. Bojone pira? Bojoku ana tel. Waduh. Wah, duwer.
sembarang pun Kakang Prapto ing negara Ngamarta lah kok dadi suwung ora ana wong. Nggih. Ning metu saka Ngamarta tampel wates negara, bledug mangampak-ampak lebur kasaputing angin tak kira kerai banteng karo macan. Nggih. Ora pati nduga mono lah kok dadi kae Koko Prabu Mandura kok perang karo Koko Prabu Mandura. Werkudara perang karo Werkudara. Dimas, kowe misah sing endi? Kula tak misah Koko Prabu Mandura. Aku tak misah Werkudara ndak ora rampung-rampung kedadeane. Koko Prabu. Ya to isare. Koko Prabu. Koko Prabu. Sepinten kalepatanipun ing Rayi Tadah Wadana. Kula aturi sareh Koko Prabu. Sareh-sareh piye? Ora trima aku ngatasi Nata Mandura Prabu Mlati kembali karo menungso jajalanan. Setyaki, kadangipun Kakang Dimas Setyaki. Koko Prabu, lho kok ngantos bingung menika ingkang pundi? Mas Padano Setyaki. Mas Padano. Pun Kakang kuwi duwe ciri gethek andeng-andeng ning dhuwur mripat. Iki Baladewa sing asli. Andeng-andeng ning dhuwur mripat culken mitane kuwi. Iki Baladewa sing tenan. Aja ngawur, aku Baladewa. Aku Pak, mati. Sabar, sabar. Mboten sami sabar lho jotosi kabeh. Sabar. Koko Prabu, Piye? kula ngantos bingung menika ingkang pundi? Aku Narendra Mandura, pun Kakang ing sejati. Setyaki aja percaya. Aja percaya. Pun Kakang ing sejati pun Kakang kedunungan Kiai Nenggala, Kiai Alugara. Aku sing duwe, aku sing duwe. Samenika ngaten mawon, samenika ngaten. Ingkang kagungan pusaka Nenggala dipun dalaken. Dipun dalaken. Ora percaya karo pun Kakang. Iki Kiai Nenggala. Mapane ning ebek-ebek. Koko Prabu lajeng ngedalaken Kiai Nenggala. Weh, dalah ngece aku. Iki Kiai Nenggala. Baladewa kok nggawa graji. Setyaki tak kandhani. Iki golek-golek gawelane sing ngalir jama-jama. Mula pun Kakang buka pemotongan kayu jati. Sik jane kowe iki sapa? Baladewa. Baladewa kok tak jotos. Baladewa. Baladewa kok tak jotos. Pun Kakang ki Ratu Mandura. Pun samenika ngateni mawon. Koko Prabu Ndrawati lenggah wonten mriku. Sami nyuwun pambiyanipun Koko Prabu Ndrawati supados saged nengahi perkawis menika. Ya, Loh, Yai Kresna malah ning kono. Inggih. Waduh, Yai ngadahi pun Kakang. Wajan. Werkudara, wis ayo.